Mbok pilih keparang mangkene wonten setunggal pomo saking panjenenganipun tampun dengan wonten pamunutan monggo.
Aku wis kadung janjan lho. Kadung janjan sepurane aku iki nyemayani ora bisa rono lah ya to. Kelalen apa pripun? Ora kelalen mergo iki nggonku ki udan ngono. Apa mergo dobel janjiane? Ya iya arek iki kok Kayak job ya, Mas? Kayak job dobel ya. Nek ora nganti dobel tuk aku iki wong lempeng galeng nek siji ya siji ya iki kok ya. Nggih. Dipun lajengke mbok pilih kepareng saking panjenengan tamu undangan ingkang dalu punika rawuh mbok pilih wonten setunggal bobos setunggal mengke sak mangke dik badhe dono swanten nggih monggo nok ya. Nggih, kepareng monggo Nduk Nova. Janjane kowe Yo ho. Kanthi dimontor ing panuwun saking panjenenganipun.